Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim minhu wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awli minal awwali muqtahimin ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin al-qail inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng para bapak ibu hadirin wal hadirat, jamaah pengawasan rutin malam Selasa ingkang kula hormati, fa insyaallah ki ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sedaya dalu niki tasih pinaringan rahmat taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal pinanggih wonten mriki majelis kanthi keadaan sehat wal afiat. Mugi-mugi sowan kula lan rawuh panjenengan sedaya estu dipun catet kalian Allah amal ingkang sae katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat ma'assalam mugi tetep katur kunjuk katambahaken dumateng beliau Nabiullah Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten ajaran lan tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya ingkang arupi syariat agami Islam ingkang mulya. Dumateng para bapak ibu ingkang kula hormati, sambungane sing kula aturaken malam Selasa yang kemarin boten sing wingi nika babakan penyakit ati. Iki kudu dibahas sing rada temen, muga kula kali panjenengan sedaya niku gak tapek meratekno penyakit ati. Nek penyakit dohir ngoten lara untu krasa gotukokno obat, sirai ngelu krasa ditukokno obat putrek dan lain sebagainya, wetenge lara ditukokno obat promak dan lain sebagainya. Mergo krasa nek penyakit ati, muga kula kali sampeyan iki ati wis kadung penyakit wis akeh dadi kewandel gak tapek krasa. Jadi penyakit hati garis miring najise hati. Nek najise celeng ngoten mawon, najise kerek ngoten mawon, iso diberseni karo banyu ping 7, salah sijine 7 karo debu. Tapi nek najise hati diberseni karo banyu sak segara boten bakal iso resik. Jadi sorone gak penek lak ten mriku. Dadi penyakit hati utawa najise hati niku
diubah karo banyu sak segara mboten bakal iso ilang. Mamula kula kalih panjenengan ya kudu sing ati-ati babagan penyakite utawa najise ati sing kula aturaken sakmungke diantarane adalah sombong. Wong takabur niku nggih repot. Wong takabur niku tak ibaratno kaya dene witi klapa. Wong sing tawadhu niku tak ibaratno kaya dene witi semangka. Witi klapa niku dhukur gedhe, mulane sombong pantes. Nek semangka nggo nisor witi cilik kegedhen woh, sombong katek pantes. Senajan ngono dadi menungso nek sombong ya gak pantes. Sing gak pantes nemen gak gablek, sombong iki nemen gak pantes sih. Dadi nek montore Alphard, Innova, Veloz, gagah sombong niku rada pantes. Walaupun yo gak patut disandang menungso. Wis montore cedul, masyaallah. Sombong iki. Masyaallah. Jadi wit klapa niku dhukur gedhe sombong rada pantes. Ngono ku ngenyek wit semangka. Semangka kon niku apa wit mu cilik kegedhen woh. Nggo nisor pisan. Nek ana banjir kelep disiki, gak kaya aku. Dhukur gedhe, ana banjir gak kira sok kelep, mergo aku dhukur gedhe pisan, gak gampang rubuh, masih terak angin kaya apa menter meteger. Jarine semangka kok dhisik. Ojo sombong dhisik. Jare semangka ngoten. Bareng semangka karo kelapa padha tuweke. Iki maksane kok penak. Aku paham sing nyetel iki, Mas. Iki gak operator khusus gak iso ngene. Oke. Kula niku. Ah, wis gak percaya. Aku wis seru sing nyetel. Nek penak ngene iki wis seru aku, Pak. Kaji iki masih kan sangu nek sone penak ya rugo gitu ya. Wis kan sangu nek sone kabeh. Kok water. Ajur. Ya Allah. Ya Allah. Iya. Jadi semangka karo klapa padha tuweke dundu wong karo. Oleh ngundhu klapa niku mawon ya gak sopan. Mergo wite dhukur nggawa gaman. Mari ngono wite dicuweceli nggih pancian munggah. Mun niku semangka muni ngene, rasakno to. Bangke ambu dibacoki kan. Iku jek menek tok iku wis bangke dibacoki. Ya ngono olehane wong sombong iku. Bareng kok dhukur wis teko dhukur kathek mutek. Gak kira nek mutek genah-genah, diawuntir oleh mutek. Mari diawuntir mari ngono gak runtu-runtu dijejek karo sikil tayel. Jare semangka rasakno ndasmu kon dijejek yo. Jadi kerutu ya gak ditampani, sapa gunamane klapa. Kathek wong klapa witi 20 meter 20 meter. Iki ketipan dasmu banget ini. Hati gak ditampani runtuh, pokok tepak ketatap watu. Muni ku semangka yang muni menteng rasa nama jongor pendas ketatap watu. Ya kudu olehane wong sombong. Wong kene sombong yang kudu patek ya ditenggole wis api ambek wong-wong. Selamat gak dunjang lo teko omah. Mergo wong sombong sampe iku sombong amas. Jangan soncang lo teko dhukur gampeng pacir. Mergo sombong. Ini gue semangka siji. Ngundhu semangka nek ngundhu genah-genah. Nggawa gunting utawa lading diresret. Iku ya gak diglundhuna kaya klapa. Klapa dunjal ngono pak wong diruntuh dhuwur pawok. Semangka genah-genah deleng karo situ. Lah kok kene ceprot gak tapi duwe ngomong apa. Dadi genah-genah. Ngocek semangka ya karo lading sing landhep. Oleh-oleh wong tawadhu. Sopan diiris karo lading sing ra andhep. Nek wis disikar dilening-lening deleng kok piring sing ngangkot kate arek ayu-ayu bibire abang-abang padha karo semangkane. Ya Allah iki. Nek klopo nek ngoncek iku masa disumbat. Kate lingis kate pek makan ngene kok. Disumbat caret jari semangka rasakno kondasmu. Ngono iki yo cek gurung mari bathoke dipaweceli. Dipawetali kok dipacaki kaya ngono. Jarene semangka rasakno kan. Delok ndas dipetali kok mek bendung. Mari dadi cikalan. Ya gak mari-mari ya gak dimulyakno ya diparut. Parut sampai lembut. Bareng wis dadi klapa ngono ku ya cek gurung penak. Diperes. Dipalretep. Mari ngono dipek
santene. Kuwi dadi santen lho gak nang digawe, digodhog sampai dadi jelundu. Soro dadi wong sumbung. Dadi wong sumbung iki kaya ngono swara niku. Iki ana donya wis akeh wong sing gak seneng. Mate digotong wis apik. Selamat gak duncal no arek kaya apa. Dadi wong penyakit sumbung iki kaya ngono iku. Dadi kok donya itu wis kawen, wis gak disenengi wong. Tapi nek semongko tawadhu ada pasor petuk wong alam. Monggo kusuke ombo sopan. Monggo pun dipundhar penak ngono ngomong. Masih ditamoni barang ya penak ngono. Monggo dipun unjuk dipundhar sak wontenipun. Gak kate semon-semon. Ngene wis gula wis larang. Kopi mundhak bisa. Ayo tamu nek gak kawani ngombe. Ya apa nek kate ngombe diapane gula, kopi ning mundhak bisa. Ya ampun. Muga-muga kali panjenengan iki disewakna Gusti Allah tekan hati hati Allahumma. Amin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi iki lafaz. Aqallu salami utawi luwih gedhike aweh salam iku assalamu alaikum. Pengucap assalamu alaikum. Tasdidus salami utawi tasdite lafaz salam iku alas sini ing dalem ing atase sin. Dadi paling tuwi titik-titike ulo salam utawa maca salam iku assalamu alaikum. Dadi tawakno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sing ulo salam hukume sunnah, sing jawab hukume wajib senajan rasane ati. Tapi ana wong telu wingenane sing gak wajib jawab salam. Nomor 1 wong turu. Nomor 2 wong salat. Nomor 3 wong gendeng. Sampean gak klebu wong loro kan tak gendal salat dadi itu nomor 3. Nanti sampean. Hati paling titike ulo salam assalamu alaikum. Faslun utawi ikilah fasol Auqatu sholati utawi piro-piro wektune sholat iku khamsun 5. Wektune sholat iku enten 5. Maksude sholat fardu. Nek liyane fardu sak jabel sak akeh. Awal waktu dhuhri utawi kawitane wektu zuhur iku zawalu syamsi lingsire srengenge wa akhiruhu utawi akhire wektu zuhur iku masirul dhilli syai'in dadine ayang-ayangane suwiji-wiji iku mislahu ngupamani suwiji-wiji ghairu dhillil istiwa'i khalih liyane ayang-ayangane wektu bedhug. Nek biyen dereng enten jam pabrike mergo kurung buka, nek dilok wektu iku niteni srengenge mergo saiki wis buka wektune gak golek gak nguwahno srengenge kitab iki yo gak tapek payu. Wis ana jam lelah apa Kadek? Tapi bek menopo sampean dadi buron laron diuber kolektor gak wani mbok omah sing tanang Allah kan yo gak ono jam kontak yo muga-muga yo gak ngono maksudku. Iku lak bek menopo sirek mulai loro ati dhewe bek menopo ben sapa sing dungakno riko diuber kolektor iku. Allah tadi kok tengah alas
kok gak ono jam gak nggawa HP mergo sinyal gak ono. Dadi nek delok ayang-ayang kate salat wektune salat zuhur. Matur ngoten wa awal waqtil asri utawi kawitane wektu asar iku idza sara tetkalane dadi apa dilu kulli syai'in ayang-ayangane saben-saben suwiji-wiji iku mislahu upamani suwiji-wiji wazadalan halih wuh utawa tambah aqalilan seti halih setiti wa akhiruhu utawi akhire wektu asar iku ghurubus syamsi surupe srengenge. Dadi nek manjinge wektu asar iku ayang-ayangane luwih dawa tinimbangane gudike utawa gotik kan apa gotik sak meter kok ayang-ayangane wis luwih dawa iku wis mlebu salat asar. Pokoke akhire salat zuhur iku langsung manjing salat asar. Lah akhire salat asar iku manjing salat maghrib. Wa akhiruhu ghurubus syamsi wa awwalu waqtil maghribi utawi kawitane wektu maghrib iku ghurubus syamsi surupe srengenge. Tadi wektu asar entek srengenge wis ambles iku manjing salat maghrib utawa wektune salat maghrib. Lah terus akhire wa akhiruhu utawi akhire wektu maghrib iku ghurubus syafaqil ahmari surupe mega kang abang wa awwalu waqtil isya'i. Dadi nek ngadep ulon mega wis rantak-rantak abang peteng tapi nggo kulon rantak-rantak abang iku maghrib wis entek iku tandane wis manjing wektu isya. Lah terus nek mendung Pak Gus, gak ono mega ya apa ya delok jam wong nduk omah. Dadi iku upama nduk omah wis gak katik was jam apa maneh katik wano mega. Apa maneh saiki HP wong kena disetel wektu isya manjing adzan, wektu subuh manjing adzan. HP-ne adzan tapi wong tetep jek. Ya menguteh. Ya Allah, kata-kata gua iku nguber tahajud bengi wiridan sampai notok mek kate subuh jam 2 ngantuk bareng ngono tak keturun wis saking kesele awak nglilir-lilir jam setengah. Itu tadi nguber dom kelangan pecok iku jenenge. Mulai KTB iki sembayang sok bang apa syari iki tadi boleh salate wis dile usolli fardhu subhi kepadangan rakaataini lillah. Alhamdulillah. Butuh aku ada siapa ketika juga dengan kancan ini berapa kendi ya. Wa awwalu di mare wa awwalu waqtil isya'i utawi kawitane wektu isya iku ghurubus syafaqil ahmari surupe mega kang abang wa akhiruhu utawi akhir wektu isya iku tuluul fajri shadiqi metune fajar shadiq. Tadi nek megane abang iku waktu manjing wektu isya. Terus nek wektu fajar shadiq iku enteke wektu isya manjinge wektu subuh. Dadi sambung terus lek ngono enak bagus sembahyang isya dipepetno subuh ae. Ya wis jadi sak butuh wawan iku dhewe subuh iya dari kemenangan nek gak ya apa ilang subuh mbek isya bahan. Wis mbok kelakuane Joni gitu.
wa awwalu waqti subhi utawi kawitane wektu subuh iku tuluul fajri soditi metune fajar sodik wa akhiruhu utawi akhire wektu subuh iku tuluul syamsi metune srengenge al asfaqu utawi pira-pira meka iku salah satun telu. Dadi wektune subuh niku nek kapan srengenge wis mentor-mentor utawa mencorong abang niku wektu subuh wis gak ono, jam setengah 6 niku lho wis akhir. Apa maneh sembahyang jam setengah 7. Dadi wektune subuh wis tambah ganok blas, mulane tolong nek sembahyang subuh jam 10 niate gentenono. Nek gak ngono tambah. Malaikat cek bingung, iki sembahyang duha tak subuh, tak arono subuh gak ono unute wong arek iki lho endo terus. Iya. Kadang-kadang kalau Joni malu kapan terus ngomong. Sing ora awakmu tok sing liyane gak tak peke tubuh parane demit apa. Dadi mega niku ana telu. Nomor 1 ahmaru suwiji iku ahmaru mega abang. Wa asfaru lan mega kuning, wa abyadu lan mega putih. Al-ahmaru utawi mega abang iku maghribun wektu maghrib. Nek kapan wis metu mega abang asare wis entek, nek jahit masih selak setor ya aja ditutup-tutupno nang sembayang asar. Nek gak ngono kok ketutan maghrib jenenge sarip. Rumah aku pindah. Ayah ini nyambut kayak koyo di bumi cerakan deh ini udah selak setor. Hari sing bumi biasa ini. Hari cerakane mosok kate sing jahit tak sing bumi ya ngono. Nanti wes ngowet wae wis sampai maghrib wis nanti sarip asar karo maghrib. Ngomong ngono. Ben kaon apa lekon bongko pe saya kudu kayak bongko. Wal asfaru utawi mega kuning wal abyadu lan mega putih iku isyaun wektu isya. Dadi mega kuning karo mega putih niku wektune isya. Niku mega ana telu. Wayun tabulan den surataken apa takhiru sholatil isya'i ngakhiraken sholat isya. Dikon ngakhir sholat isya maksudnya sholat isya itu sampai mega putih itu maksudnya bukan ngakhir sholat isya dibareng karo subuh tutup itu dapurmu biasa ngono iku cok dibareng-bareng wis. Masyaallah wong 7.000 insyaallah ki jam setengah 7 lho besok jam setengah 3 jam setengah 4 ke sembahyang lho mang lonan dia lak kudu as-shalatu khairum minan naum digandeng karo isya masyaallah. Nek tuli Pak Lurah ke sembako jam 8 jam setengah 8 wis teko juga Gusti Allah ke swarga lho besok ngomong lah niku lha opo. Adi padha-padha wong niku bidui urusan donya kayak sembako jam soko juga sembako nang bali desa jam 8 kursi wis bekauman sampai kene tunggu empere wong asyaallah bareng hayya 'alas shalah dini yo kontak ke swarga alah swarga sing ndi ngono kadange semaur barang atan maneh turun mari bola-balik atan ae. Ya, gede-gede kakak deh dapur-dapurmu niku wis gak pantes delok potongan dan ketor. Masyaallah, kurang gak tambah seneng. Sing adan dilok, wis suarane gak penak. Ono sing arene adan pasti kamane disetel meneh. Jadi gak cocok sing niku wis lek. Ono wong seneng adan, akas adan jarane iku rekamane disetel bendino jare. Gak kelmatan lagi warna ngelok dong sing adan.
Mari ngunundi hilang. tak ilang. Asfari Kilisai ila ayat riba tumeka maring arep suruk opo asyafakul asfari mega kang kuning wal abiyadu mega kang abang. Maksudnya dikon ngakhirno salat isya iku nek mega kuning karo abang iku mentek iku kait sholat isya iku jenenge ngakhirno sholat isya. Kok gak ngakhirno sholat isya iku dibarengne subuh jam 4 juga. Subuh jam 4 seprapat, sholat isya jam 4. Wis apik timbang 14 Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.